Wis jam 6:15. Kendang tangi sekolah. Bu. Kowe iki ngopo? Mboten pundi to, Mbah? Ibumu ning pasar. Oh, halah. Lah ngopo? Tak kira kula dicilapke. Wis kono, ke atus saiki. Ayo Bila, makan dulu, terus mandi. Foto sih. Good baby lah. Cuan. Hei, cuan. Wis, Umat, manuk meneh. Ngapa ta, Pra? Kok sensimen lho? Lah niku burung pembawa masalah lho, Pak. Gue masalah piye toh? Mosok lali. Apa toh? Sing biyen niku lho. Apa toh aku kok malah radong ki? Celengan. Oh alah, kae toh. Iya, kelingan aku. Apake diculke mawon, Pak. Diculke piye toh? Diburke. Weh, ya aja no. Lah yen Bella diculke engko nek keblasuk piye, Jal? Kamangka iki wayahe wayah udan. Lah engko yen ki kodanan, pre yo jedindil. Engko yen luwe pengen ngombe terus arep njaluk mangan sapa coba? Pre yo mesakne. Kemati men kaya ngomong bayi wae. Aduh. Kok ora ndang salin to, Le? Iki wis 6:30 lho. Mungkin iya, Mbah. Wis ora telat no. Aduh. Kok tambah lorong ya, Mbah? Cari kanca kula sing wis dah sunat sedina napa rong dina pun mari. Kula dereng mari-mari nggih. Lah mulane nek arep turu kuwi ning kamar mandi sik. Wong tatumu kuwi angger wis arep garing, terus teles neh mergo mbok ompoli. Kula niku mboten ngopo lho, Mbah. Lho, mboten teles. Lah iki ra wis nganti garing kaya ngene kok. Napa nggih? Ora percaya. Coba ampunen. Mboten nih. Ayo Bella bernyanyi. 1, 2. Ayo Bella, 1, 2, 3. Aduh, kok angel men to iki. Ayo Bella. Prah, tulung ki. Gocekno delok ki. Cekelke pripun? Ya tulung iki angkatno munggah sithik ngono lho. Repot ketok. Alah, jaluki tulung ngono kok. Nah, Pun nggih. kurang munggah sithik no le. Munggah sithik. Lah, sik. Sithik kas le munggahne le. Lah, sik. Pun dereng nggih, Pak. Sithik kas. 1, 2. Sik. Wah, endorse no niki. Aduh. Piye, Le? Wis wani nganggo celana durung? Duh, metu banget ya, Mbah. Ya wis sarungan meneh wae ra apa-apa. Mosok sarungan meleh. Ya ora apa-apa ta. Timbang ora mlebu sekolah. Boten napa-napa to, Mbah, kados wingi. Tuman. Kan guru kula pun pirsa, nek kula bagitan. Wis gendang sarungan, tak terkene sekolahan. Mengko Simbah sing ngomong karo gurumu. Wis dereng ki, Pak. Sik, delok kas. Wes. Kok difoto ya aja guna apa to, Pak? Iki engko rencana arep tak posting ning nggon jual beli burung. Wah, aku entuk persenan lho. Kok iso?
Kan nenek foto wajah. Loh, lah wong iki engko rencana wajahmu arep tak blur kok. Wah, ra ketok wajah ganteng kuno. Yo ben kaya anu kaya maling manuk kecekel terus dipoto wajahnya diblurke ngono kae. Senyumku mau batir loh, Pak. Mubadir. Ya wis yo, ayo le kendang mangkat sekolah. Loh, wes ketok rapi apa najeng budal ta, Le? Nggih, Bu. Tumbas napa, Bu? Nah, niki tumbas sayur, kalih tumbas jajanan. Niki Bu tumbaske pastel kalih lapis, karo macem-macem kok, Le. Wah, mantap. Wis ayo kendang mangkat engko selak telat. Aduh, sakit Bu, sakit. Loh, pasnya perih to, Le. Sakit nang. Nggih, tas perih nggih. Lah wong wis sarungan kok isih metet ta? Boten metet, Bah. Ning tiba-tiba perih. Mripat kula semlepet. Lah pripun? Mboten samlebet sekolah sik ya? Oh, nggih. Ya wis kono. Turane jero kono. Simpah takne sekolahan mametke kowe. Ya wis yo, mboten samlebet sekolah sik. Duh. Lah wong mau wis mari kok mbasan krungu lapis karo pastel terus kumat meneh. Pak Bukak mau neng gitu. Malah ditinggal atus dilite malah nilapke. Nasi terus sanggung lagi. Mbah, Le, ajeng tindak pundi? arep nang sekolahan mamet ke Jorodot. Oh, lama jelot tadi urung mari to, Mbah. Jane mau ya wis mari. Gandeng ibu iki nukokke pastel karo lapis. Terus larane kumat. Oh, tadi pas sunat ra oleh mangan lapis nggih. Wis ayo mangkat bareng bapanget. Bila di sana nanti jangan nakal ya. Budal, Mas. Nggih, Mas No. Pokoknya aku di sini selalu ingat kamu. Wonge ku lagi ajar nulut to. Bapak pocong dudu watu dudu gunung sabamu ing sendang. Hati ya Bila. Budal, Gang. Nggih, Pak Kliwon. Rasan kene kono ya. Mesake buka. Ditinggal bojo, ditinggal anak. Malah saiki gejala gendeng. Bila sayang, kamu baik-baik di sana ya. Ojo nakal. Pokoknya aku selalu merindukanmu. Ayo. Kayak kaget wae to, Bu. Kowe kuwi wong lanang ora bener. Ora bener pripun to, Bu? Kowe iki ditinggal bojomu merantau. Lho, ning kene kok malah asik-asikan teleponan karo selingkuhanmu to mau. Sik tok. Sing ngarani selingkuh niku sinten? Ya kowe kuwi no. Kok iso jenengan ngarani ngoten? Wong aku krungu dhewe lho. Kowe iki teleponan kok karo selingkuhanmu mesti. Ya ampun, kayak sing teleponan niku sinten lho? Wong kula ket wau teng mriki dolanan manuk lho. Alah, ora usah ngapusi. Wong aku krungu dhewe kok. Sayang Bella ngono mau. Oh alah, Bu. Bella sayang niku. Bella niku jenenge manuk kula niki lho. Manuk kula niki dadi selingkuhan kula. Oh alah. Oh.
manuk terus. Alah, alah. Lah wong dolanan manuk-manuke dhewe lho, Bu. Kene iki jasa pelayanan publik. Nek kowe arep dolanan manuk kono nang gantangan kono ora nang kene. Ya ilah. Lah wong dolanan manuk ya ora gawe reget lho, Bu. Nang kene kowe iki nyambut gawe lho, Kang. Lah, nika lho, Bu. Garapan pun kula rampungi kabeh, nika pun kula jerengi. Wong ya urung enek antrian garapan lho, Bu. Awas lho ya nek ngantik gaweanmu kadar. Tidak mungkin. Kene profesional kok keter. Karo meneh kowe iki rene dadak nggo manuk ya ngopo to, Gang? Lah wong kula niku ya arep sayang-sayangan sik karo Bella mumpung durung berpisah lho, Bu. Lah kowe iki ning ndi? Mboten teng pundi-pundi. Lah kok berpisah? Lah Bella sesuk ajeng kula dol. Alah, Oh meneh. malah turu. Gang. Bu Gang. Sangi. Kan lho kumbane segaring kabeh. Ki dintasi. Gang. Oh, bocah iki kok angel megan. Wah, malah jiglok to. Loh. Bella? Wah, Bella malah mabur. Bella sayang. Bella. Syukur.